tau ngrungokno. Yo. Terus sama apa gunane sekolah? Turu. Turu ndek ndi? Di Pendeman. Pendeman iki. Sentono. Oh, ndek Sentono. Yo. Di kuburan. Yo. Oh, sampean keping turu ndek kuburan kan? Yo. Lah terus sampean apa kok ndek kene? Lho. Sekolah. Lho, jare kepingin ndek Sentono ndek kuburan. Ya ayo ndek Sentono gua lho. Jangan pantal aku. Loh, aku tak kok unit 3. Golek ono dewi. Bukan kon sing ngerjakno aku gurune, lha apa kon aku kon golek dewi. Lah kan aku semu ndak ngerjakno. Lho, lah kan dadi sekolah iku ndak ngerjakno blas. Ya. Lho terus lha apa kon kok sekolah lek gak ngerjakno blas? Kan aku menilai ren aku. Aku kan berhak takon ya, Nak. Berhak enggak tidak tanya. Ulang gak? Kok bisa? Iku wis aku mulai nang bunda. Kawan. PPN. Dolan jekono buku ambek tas ambek jero tas buku ambek anu tak deloki pekerjaan. Aku ndak ngongkon kono, aku ndak ngongkon kono. Wis kan aku dhewe sing ngongkon. Lho, sik talah. Talah. Lho, sik talah. Tak deloki pekerjaanmu. Iya iki drone. Urang enggak? Kok bisa? Iku wis aku mulai nang bunda. Ngongkon. PPN. Aku iki sak kenang sampai. Ya wis to, ora sak kenang. Taruh iki nang wadah aku. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Aku iki sak kenang sampean. Saken. Aku nopo, ora saken. Ayo tak potong no tak bayar. Enggak usah. Lho, wis aja dicopot wis. Kon ngate wis, atun. Astagfirullah. Mak, katanya Bu Ajake ini tadi lho iki mulai hari efektif. Mulai lah atun wis bae efektif, ba mak tek ba dino kiamat atun. Astagfirullah.